Penuh ganti karo Om. Ning kene. Wow. Wit kebete mbok ngulon. Ah. Oke, yaki. Sik. Ning karo Om, tampanane karo Om. Karo Om, kebet karo Om. Eh, Om, tampanane karo Om. Karo Om, kebet karo Om. Ono penilik teko, adeh wis adeh adeh blilik-blilik pisan. Wayahe wayahe. Wayahe laut, Bos, wayahe laut. Iki calon supir pribadine bos kecil iki. Wayahe Rul, liyan iki kok Rul. Demo ya Beru. Kurang. Ya, mana tahu
Kau nak mulai? Anak Uban?
Thank you.